Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Masih hujan ya tak telateni ae. Alhamdulillah. Pak, Bu. Dalu niki ditanggap kali Pak Bambang, Abah Bambang kali Ibu Lurah Umi Sutri. Hajate mantu sing dimantokno Mbak Mita angsal Mas Alfian. Monggo didongaaken barokah sedaya nggih, Pak, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Abah Bambang sing duwe gawe Ibu Lurah Hajah Sutri iku bojone. Duwe gawe mantu putrane muga-muga akeh rejekine. Aja lali bah tak enteni sawerane. Muga-muga ujane nang terang. Nandur kacang nuk Tegalan, muga-muga Abah Bambang nyawer dagelan. Guyon-guyon Bah. Bismillahirrahmanirrahim. Dolor ayo muji syukur marang Gusti Pangeran kang maha sing sapa wange dolor sregep bersyukur rezekine bakal subur insyaallah panjang. Tembung becik ketitik ala bakal ketara iku ngono tuture cak wong tuwa. Sak bejo-bejane sing lali dolor tetep bejo sing ngeling iku tuture wong tuwa dik ayo dieling Abah Bambang sing duwe gawe hajate Abah Bambang mantu putrane tamune akeh liwat undangane muga-muga Abah Bambang
akeh rezekine tamu disalami terus dipinarakno terus diaturi unjukan daharan werna-werna terus dijaluki pangestu karo dijaluki donga supaya nek duwe gawe gak ana rubeda Budi Wijaya dulur iki tanggapane mula abadi iku pimpinane ngusian Jombang iku alamate regane gak larang sedang-sedang wae mula nek kepengin nanggap Pak gak usah piye-piye monggo ditulis nomor telepon teko langsung Pak nang daleme pimpinane cuma ojo lali gowo panjenengan Lur ayo donga dinonga muga-muga kita kabeh diparingi panjang yuswa Mas Abah Bambang ya tak dongakno muga-muga nek duwe gawe dibarokahi Gusti Allah Allahumma alhamdulillah matur nuwun dumateng Abah Bambang kalih Ibu Lurah Ibu Hajah Sutri lah iya wong dadi lurah kok turunan biyen bae ya lurah nurun nanggone Abah Bambang dadi lurah 3 periode mari Abah Bambang nurun nanggone sing wedok Ibu Hajah Sutri 2 periode. Pak, Bu, pengumuman sak wayah-wayah nek Ibu Hajah Sutri nyalokno malih monggo didukung nggih Pak nggih. Monggo didukung nggih Bu. Cek dadi lurah malih. Kenek napa Pak Bu nuwun sewu. Jenenge teko dhuwure kok mbahe dadi lurah. Mudhun nang Abah Bambang dadi lurah. Ganti sing wedok Ibu Hajah Sutri dadi lurah. Inilah namanya nikmat Allah yang sangat besar sekali. Mula saka iku, sapa sing sregep bersyukur kepada Allah kaya Abah Bambang mongko bakal rezekine nikmate ditambahi. Monggo Pak bareng-bareng Abah Bambang syukur kepada Allah. Budi Wijaya tidak sama dengan yang lain Mas Bro. Salatullah ala safi salamullah bimuyidini kholisna minnal balwai ya Allah ala kafi salat
seneng ngelamun munda-munda dadine ketun urip aja padha gemrungsung pungkasane pikiramu bingung mbok sing sareh lan sing sabar mure sembarangmu jembar urip aja padha grusah grusuk mundak keton tembe purimu ala kafi salatullah ala sabi salamullah bimuyidini kholisna minal balwa iya Allah yo ini Budi Wijaya bukan yang lain bro. Eling-eling menungso padha ilingo aja sira ngumbar nafsu angkara aja dumeh sira saiki kuwasa entenono hukumane Gusti Allah ati-ati menungso ayo ati-ati eling-eling aja sampe lali wong-wong cilik iki dongane mandi sapa sing korupsi pasti hancur ketiban kursi alon-alon waton bisa kelakon gremet-gremet sing penting sampeyan selamat ati mantep imanmu kudu sing jejeg hasil maksudmu lamun lulus ujianmu dulur-dulur ayo padha syukur marang Gusti Pangeran kang maha luhur nikmat Allah mring kita ra kena diukur ayo padha syukur rezekimu ben tambah syukur amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Waru doyong doyong eno pinggir kali ayu moblong manasati yen ngetan bali ngulon tiwasetan ora kelakon waru doyong eno pinggir gerdu ayu moblong sing ayu cuma bojoku nang kali gogo welas
gentak-gentung pret. Pret. Perut kelotak gak duwe isin. Lapo? Kupingmu budhek ah. Lapo? Gak ditabuhi kok joget. Lah sing njaluk ditabuhi ya sapa? Wis lereno. Lah rumah samu aku ngene iki lapo? Joget ngene kok. Gendeng nganggo gone abalura kate joget. Lah ngene iki lapo gak joget? Ah, ndelek dhuwit jagane syariah meneh tatake. Tet. Lapo? Diguyu ibu-ibu kon. Andi. Kok bayar syariah? Dagelan bayarane wis 800 jek utang. Lha masih 800 yo menungso urip iku wajib duwe utang nyambut gawene cek akas. Utangmu syariah tok ta? Ya ana maneh Senin, Selasa, Rebo iku jangkep. Sing Senin, Amarta, Selasa, Mekar, Rebo, Syariah. kon kok apal sih? Apal ya apa bojoku gak nyicil belas tae. Aku krungu kabare bojomu jare tau dadi ketua. Tahu dadi ketua. Heeh. 2 minggu kotange pedhot ping 4. Tet, nuwun sewu. Jare ngono ku nek ana sing gak bayar, urunan ya, Tet. Urunan termasuk dana talangan. Kanggo mbayari sing gak bayar. Kanggo bayar sing gak bayar. Kok lalar gawe. Lalar gawe kakekmu. Gak melok mbadhek duwike kok melok mbayari. Iku ana prasastine. Ana perjanjian. Ana perjanjiane. Oh. Kandhane Tet, nuwun sewu. Ngono ku nek utang 5 juta piro, Tet? Saiki 250 2 minggu. Pokok sing guyu ku yang nglakoni ngene lho Tut. Aja ngono ta. Apa? Nek 5 juta 250 2 minggu. 10 juta. 500 Nek duwe dhuwit dibayar. lah nek gandhe dhuwit. Ya ndelik nggo jeding mburi kono. Tet kon niku. Lapo? Lapo kok ndelok jeding iku? Lho ancene nggo kene iki jam 09.00 jam 10 mulai Senin Selasa Rebo wong wedok-wedok gak ana sing nggo ngarepe lawang. Mosok, Tet? Iya. Nek upamane ana petugas mekar utawa syariah teko ya apa? Ya jelas gak ana, kana wong. Anake ditakoni. Ya apa? Ibu kemana, Dik? Enggak tahu, Mbak. Ngono. Oh. Mergo ibune ndelik njero jeding. Terus? Lah petugas iki lho ya kok cike lho. Ngwayahi pipis ae lho ya kok pas nagih ngono iku. Ya apa takon jare, Dik, kamar mandinya mana, Dik? Di belakang. Arek mlebu baleng. Kate ndodok, kate pipis iku lho. Dadane sing duwe omah lho njenggolo ngene. Sampeyan kok sini, Bu? Maaf nggak bisa bayar. Ndelik jeding. Ya iya. Tapi saya yakin nek wong nglindah tengah kene gak ono, Tet, sing duwe utang mekar, duwe utang syariah gak ono. Yo gak ono. Wong kene iki kabeh gak ono sing duwe utang mekar, syariah dan lain sebagainya. Wong kene cukup-cukup. Cukup-cukup. Iya. Katik wong kene duwe utang krungu bulura langsung diparani. Kae dhuwit. Oh, dicelatu kok dadae. Isin-isine ae. Bulurah Sutri iki wonge sabar. Bulurah Sutri iki wonge sabar. Iya. Kon ngomongno bulurah turunan, bulurah tok. Lho, Aba Bambang tok turunan. lah sapa maneh? Masih aku ya turunan, Bro. Kon yo turunane lurah. Lele, mbakku biyen iku seniman. Wih. Ibumu Ibuku Seniwati. nurun nang kon. Senewen. Koplak ngono iku. Ya iya jane ngono kok. Wis aja kakek ngomong. Iya. Wong berbudi bawa leksana. Bengi iki Abah Bambang karo Ibu Sutri duwe gawe. Iya. Wis mbok omongno gak tak omongno ya gak pantes. Iya. Bondo-bondone dhewe. Lho iya rek. Dhuwit gak ana sing utang. Gak ana sing utang. Belas aku nang. Belas. Temenan. Alhamdulillah. Apa? Awak dhewe teko kene, Dok. Lu temen tut rezekine awak. Apa, Odet? Teles beles. Ya Allah, ya Allah. Lah ya apa budal teko Jombang. Aja ngono, Det. Pancen ya musim hujan termasuk alam. Kabeh mang Allah yang sing gawe. Senajan udan iku rejeki, akeh sing udan iku sumpek, akeh sing seneng nyatane, akeh sing butuh banyu. Iya. Lah ya iya. Lah, Tet, awak dhewe njaluk pangestu karo dulur-dulur. Ya iya. Ketuane Budi Wijaya iki lak ngulon ah, Tet. Iya. Mulai tanggal 6 wingenane iya. lanang wedok tindak nang tanah suci. Lah,
awakmu ya tak dongakno. Ya iya. Wulan ngarep muga-muga nang iso tindak nang tanah longsor. Kakekmu metel ngono. Tak bacok matamu ngono. Ya didongakno muga-muga budal selamat mulai selamat. Ya iya. Pak Bambang utawa Pak Bambang. Ya bulura disebut nek kene iki bahasa Inggris sudah mengatakan. Ya apa? Armstrong leadership. Maksudnya? Seorang pemimpin yang patut mendapat acungan jempol. Ya Allah Gusti. Ya apa? Kok lem Tet? Anakane tak lem kono ro karepku. Alah butuhe kok nak disawer ngono. Gendeng bayaran 800, aku mau disawer. Upama kon disawer. Alhamdulillah rezeki teko dhewe. Nek gak disawer, nemen. Boten guyon. Saestu guyon. Teko kene dok weteng lesu. Mlebu pawon baleng. Jelalah sing rewang lho boloku kabeh. Lho petuk balamu kon. Petuk balaku. Mosok Net? Kandhane sing ngadang lho adikne emak. Sing ngadang? Adikne emak. Adik emakmu? Iya. Sapa Net? Ayo sukis iku ya apa? Ya sukis adang sampe pegelen. Ya pancen tugase adang. Loh, iya. Diperintah karo bulura. Karo bulura ya jelalah sing ngewangi ngracik sego iku ya adikne mak nomor 2. Ya Allah Gusti Tet. Iya. Sing ngracik sego. Adikne mak sing nomor 2. Sapa Tet? Alah ya Sunarsih ku ya apa? Tadi diguyu wong gak isin kon niku. Lah iya, kok ciboloku kok ditekek soro-soro ambek bulura. Kok ndek dulur nek kene kon. Ya anjane dulur tut. Lah aku mari nang mburi diceblek mbek adikne mak sing paling mburi dhewe. Lho, sing korah-korah. Berarti bebekmu. Lho bebekku sing korah-korah iku. Sing korah-korah? Iya. Sopo, Nek? Apa ini ku ya apa? Tadi diguyu wong lho gak isin kon niku lho. Lah ya si Yuni wong korah-korah sampai keceblung bak. Lah kok kecemplung bak ya apa? Lah ya apa wong korah-korah mundur-mundur karo ana kumkuman. Tiba ngeblak balek ngadeg iso klocor-klocor. Korah-korah saking akase kora-kora terok ambek ngene muatno. Alah nggo iringane lho ana tas kresek loro ireng gedhe-gedhe. Gawe apa, Nek? Kang lupune iwak karane wong bowo iku ya apa? Lambene. Kok didum yu. Temen didum. Aku seneng ambek Bapak Bambang. Abah Bambang. Wonge ganteng bijaksana. Karo Hajah Sutri. Iya. Bulura aja ya bijaksana ket biyen. Masih Abah Bambang jagone wong nyawer. Mosok, Nek? Lho kandhani kok jagone wong nyawer. Ganteng tapi licik. Loh, Abah Bambang licik, ganteng tapi licik. Licike masalah apa? Gak wani gendaan. Kon kok ditonyo Abah Bambang. Lho anjen gak wani gendaan lho. Ngawur kon. Lho, kandhani Abah Bambang biyen sekolahe sak bangku ambek aku kuliah fakultas padha. Abah Bambang jurusan apa? Lah jurusane manajemen ambek ekonomi. Lah kon jurusan? Aku njukuk jurusan benjeng ambek kernet kon iku. Ya kadek ngono rek. Wong anjen sembarang iki bolak-balik tanggapan nggo kene mesti dikeki udan. Iki ngono barokah tuh. Iya. Ya iya. Muga-muga Ibu Lurah ben nyalon dicoblos maneh. Lah iya. Muga-muga dipilih maneh ambek dipilih maneh supaya dadi lurah. Masih kan sing milih dicoblos dhewe. Ambek sapa? Oh, Abah Bambang. Wah, ngawur kon iku. Guyon. Nggih guyon. Halo. Halo. Koncoku rek. Iki arep-arep Abah Bambang kon. Endi? Lah kok Mang. Ba. Kok lho wong. Lah. Lah. Lah, gawa sambel. Rasamu nyawer. Kacu. Kage nyawer nggo mangkok sambel. Ya, anjene wayahe ae kebacut kok arek-arek ame wong-wong. Wis seru dagelane nggo ndukur sego ambek iwak ditokno gak umah. 1 2 3 lah. Apa, Ji? Duwe. Iya. Alhamdulillah. Barokallah. Barokallah. Iki duwe 100. 50 ngono kok. 100. 50. Iki pira? 50. Dibalik iki pira? 50. 100.
Asem iki. Masih diulak-walik uripe ya seket. Tak kandhani. Apa? Iki aku jahe nyalokno. Lho, sida ta. Kajar temen ta. Iya, nyalokno lurah. Nyalokno maneh. Bayan kurang setahun, aku saiki nata penduduk. Lah, Pinter. nek penduduk tak toto, aku nyalokno lurah. Ojo lali rek karo kancane nek dadi lurah rek. Ojo kuwatir, kon meneh tak dadekno cari. Matur nuwun. Awek kadene jero kunci kuburan. Alah. Lah omong-omongan ambek pace ya kuwi. Ngono-ngono nek dikeki Tak penggawean. kaya penggawe timbang gak. Oh iya jeneng jabatan iku pokoke sepenting. Aja kuwatir. Ojo lali karo Ora rakyat. saiki blater kaya apa kena ganek duwike gak dadi. Ngono ya. Iya. Oh, duitku akeh. Waduh. Kena-kenae kok apeke kumat. Duitku akeh, ojo kuwatir. Mari panen iki. Mari panen. Panen apa? Dele, Sak pira Ji? rong contong. Panen kok rong contong. Aja lali ya. Iya iya. Iya. Rek, operasional ya rek. Nah. Oh. Wih, matur nuwun. Lho. Gak ngono. Rene, Pak. Tibane akeh iki ya. Tibane akeh sing calon durung dadi ya. Cek calon 100 ya. Lah iki mengekeki 50 ya. Iku kan saweran. Yo. Alhamdulillah bareng. bareng. Iya, Lah Dak. iki duit 100 iki. Duitku dhewe. Winangka mendukung. Ya minangka tali pembicaraan mendukung saya. Ya. Eling? Ojo kuwatir. Ya, Aku oke, mbek peno tak iku. dukung. Nah. Aku golek bojomu. Lho, Yang. Aduh, kacau. Cara dadi lurah gawa gendaan. Apa? Ngomong apa? Durung dadi. Sapa kate nyalokno lurah? Bojomu nyalokno lurah. yang Modelmu nyolok aku yang aku gak teko sewengi kok yang wis ada perubahan. Oh iya, Yang. Yang adikku, yang. Endamput. ndamput. Piye? Iki aku gak salah krungon. Turun apa? Sik irungmu gatel. Aku yo gatel. Kon turun. Tat. Batel ki yan. Muten. Lah, kuwi gorene kok. Iki lho. Oh, lha iki apa? Gak aku apik takok bojomu. Oh, takok. Takon apa? Amit yo. Rada gak penak dirungokno. Tapi nuwun sewu. Nggih. Wong sampean niku ayu-ayune wong sak kelurahan kene. Nuwun sewu. Sampeyan kok ndek bojo kadalangop niki lho. Gak girap-girap apa sampean? Aku ta? Karo bojoku. Cara Jawane ngono jomplang. Heeh. Sampeyan iki kari ngerti ta gak? Ora ngerti goblok iki. Nek tangen-tangen iki lho, nek ndek anak iku lho rupane ya apa? Goblok iki goblok. Sampeyan iki gak ngerti. Udan-udanan ngene iki sing dibutuhkan iku ya ngene iki. Wong elek oleh wong ayu iku bisa membuahkan bibit unggul tahan wereng. Goblok. Gak ngono sih. Iki wine pari PB ta ya apa? Iya, udan-udan gak kudune ya Ngene kok. Kon sewengi ping pira sih? Sewengi ping pira? Kadang-kadang pengen 6. Saya ta, Cak, aku iku gak salah krungon ta. Apa? Sampeyan ngomong balenono maneh, sampeyan kate nyalokno lurah. Ya jelas to, Yang. Heh? Jelas, Yang. Jelas. Iya no. Duwekmu iku pirang atus, pirang puluh juta, pirang miliar. Heh? Wong awakmu nyalokno dadi bayan iku lho ya. Iku pun dodol sawahe mbokku. Heh? Dodol omahe mbokku. Iku pun gorong nyaur sampai saiki. Kok kate nyalokno lurah maneh iku lho, heh? Wis ketemu pirang perkara kok. ngene lho, Yang. Apa sebabnya aku nyalokno lurah iki jange? Bayanku kurang setengah tahun iki wis gak dadi bayan. Lah, aku kudu nyalokno lurah kepara bondo. Omahe mbokmu tak dole. Sak sapi-sapine nek aku dadi lurah, ibu tak kelumpukno dadi situk nang nggonku. Terus? Lah, ngono. Terus
Lah mari ngono nglumpuk. Terus nek gak dadi. Lah nek gak dadi tetep nglumpuk. Kacu. Gak dadi nyungir kok. Lho, aja nyungir lho, kowe. Sing ngomong kena kentu. Kok kentuke kowe? Aku dilokno. Jare duwe operasional. Masih operasional kok aja kare nyungir-nyungir dong. Sik. Saiki lho Cak ya. Sampean dadi bayan ae kelakuanmu ya. Patrapmu ae senengamu selingkuh. Lho, dari Pak Kaji Suin lho. Muin lho, Pak Muin. Kaji Muin. Awakmu dadi bayan ae wis tukang selingkuh. Mendani kon dadi lurah. Heh? Apa gak ganjaramu katut? Heh? Apa gak BLT-ne masyarakatmu katut? Endi purul kok tuku? Heh? Endi penyanyi kok gendak? Heh? Lho, apa gak tambah nemen kelakuanmu? Lho, aja ngono. Jangan diwarak-warakan masyarakat. Ora marak-marakno, Cak. Ora marak-marakno. Iku wis kebanyakan. Contohnya wis akeh gak siji loro. Contone sapa? Alah kon dhewe. Aku. Iya. Aku ta? Iya. Nih, abamu ini le. Ayo, gak gelem nyoblos aku tak uncat antitno kon kowe. Ambek masyarakat iku sing ngalu. Wah, kalusen kasar ini tapi duwe metu. Dijaluki tolong. Waalaikumsalam. Ini lho, aku kan kaya sampean ya. Heeh. Sampean kan gelak ngejak aku. Nanti. Nang iku sama Lea. Wah! Saksi. Abamu ini lho, saksi. Sama aku terus. Saksi sing jujur. Nah iku, apa arep ada sunu pinggire kalenan ka lho. Gajak iso. Kacau. Abamu ini lho saksine. Iya, Sing saksine. ngomongi. Iya. Gak, gak adil. Sampean sing rambutnya dawa brentek kan lho. Berarti, Iya. berarti kok. Aja kandha yukmu ya ngono. Iko. Iya. Dudu wong. Nang apa iku? Gendruwo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu tambah ganteng, Rek. Iya. Oh. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi aku melok ditingkat. Napa? Aku jange sampe jare calon lurah. Nalon lurah. Gak dadi. Wah! Sampe nyeyet ngono kok. Lu meyet piye? Becak sana. Sampe lu gak pantes mlaku ku lho ngene. Iya, jane mari mana. Kok anggap setro, Kang? Dah, Nggih. dukung aku ya. Wah, Aja gelem, Pak. Aja gelem. Sampean dhisik kan ngadekno motor sing calon bayan iku. Durung dijoko. Motor-motoran ah. Golek Kan gak gablek kok. calon bayan ngadekno mobil. Oh tak dol, tak gawe nyalokno. Oh, alah. Gampang, sampean saiki mulya. Engko bengi tak gawehi. Lha apa? Tak utangi dhuwit. Ketambah modal. Ge modal. Lah melake dadi sampean tak dadekno pamong RT. RT gono bayarane. Lho, aku dhewe pribadi. Cari apa? Ora bijaksana, biarpun gak ada bayaran, tapi tak kei. Aku dadane cari ngutake 50. Hah? Tak kei 50. Ya cari. Iya. Wis gak peduli. Men tak deal ta. Deal. Aku nek dadi cari sampean tak kei dhuwit 50 juta. Lah bagus. Entah. Bagus gelem. Mi gelem ta mi? Napa? Gelem cari. Aku dadane cari. Cari tapi nek ngono tak bujui Alah, ya. sampean kena duwe iki 50 juta ora ngarah. Ora ngarah, paling lo dikene gendakane. Oh, Dikene iya. bojone ora ngarah, Bah. Gendaan sampean sing meteng 3 wulan. Embuk. Iya, ono meteng 3 wulan. Bodrok. Ayo, nek panjen daftarno, ya matur nuwun. Matur nuwun, Bah. Dukung ae sing tak jaluk. Nek Taji dadi lurah, sampean diceluk Bu Lurah. Ya, ngono. Ya, Bah, aku wancul. Aku kan ponakan sampean gak milih ta. Oh mele. nyoblos. Nyoblos. Iya. Nyoblos apa aku? Nyoblos apa? Nyoblos gambar. Gambar kene. Matur nuwun, matur nuwun. Ngene yang awak dhewe meneh dadi lurah. Alah kon mlaku nduk desa. Ya Bu Lurah. Dateng pundi? Ten Kutha. Wis gak kakek ngomong. Ayo mulai. Lho. Ayo, ayo. Kenang pitu kok dhisik apa? Awakmu lak tak
sih. Toko pituwo. Iya. Gampang. Ndek kene enek dukun bayi. Dukun bayi, Dukun bayi lak tuwek. Bebek sampean coba yo. Lho, mel. Gak mandi. Ayo golek pituwo. Lah dukun. Wong lan dukun istirahe. Cak. Gak usah kadek dukun. Pokoknya tabiat sampean apik nang masyarakat. Insya Allah masyarakat itu bakalin dukung sampean. Masih duitmu akeh. Ya, puluhan juta miliatan. Lek tabiatmu elek, ora bakalan langgeng, Cak. Ngerti ya? Aja ngono masih langgeng gak langgeng pokoke dadi rong dina pokoke dadi lurah lho. Milikan dadi lurah. Incipi. Ayo, wis aku mulai. Hei. Apa sih? Slet-slet. Duasno penduduk lho, sing rukun. Ayo, Bu, tak tunjuk. Iki yang ngomong kene. Ojo. Kon ngambung. Ngene. Ayo. Nduk nang ndek pituwo ngene. Sik, duit tak gawakno. Kula nuwun Duit tak gawakno sik. Duit tak gawakno. nanti gak nakekno kok wetu sing. Begal ke begal. Ayo. Loh, sing abang. Dek, abang gak boleh duwe goblok. Ngene ketua iki. Ngene, Bang. Ayo sing wedok mau diambung. Jane taji basin. Dut, lah gawe omane mana 13 ngono. Cek kewan jejeli kon. Ayo mulai. Nanti dukun ya. Gandeng. Gandeng, ayo. Alah, mari 50 gandeng. Masalah iso kaya gandeng sapi teng. Antem apa sih? Gandeng sapi teng. Lho, sing digandeng lu wong metenteng. Pancene gendeng ya gak maido. Ngono kok nyalon lurah. Tet, kok nak ya panitia. Iya. Lho alah, saiki dimulai. Kursine tok tontet. Ngono ah. Kursine. Iya. Mas, kursine Mas. Selamat malam hadirin sekalian. Saat ini adalah waktu pencoblosan Pilkades, pilihan kepala desa. Ada 3 calon. Calon yang pertama adalah Bapak Wanto dengan lambangnya wortel. Tumon lambang kok wortel. Saking gak ono iki. Kemudian Mami Okta. Mami Okta dengan berlambangkan jagung. Bapak Taji berlambangkan terong. Agar cepat selesai, maka kami panggil calon yang pertama. Inilah Bapak Wanto. Aku tak jogo TPS. Tak jogo TPS. Iya. Ambek Aris barang jaan. Jogo di TPS, antri. Monggo. Ingkang sampun angsal undangan nyoblos enggal merapat ke TPS. Inilah calon Anda Bapak Wanto dengan berlambangkan wortel. Wah, dicocok dadi lurah iki rek. Wagah sekolah dhuwur. Nggih. Selamat datang. Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Ndonga, Pak. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Iklan. Wayahe bayar bank. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Rebuk kliwon kemes legi. Gambar sampean, Pak. Wortel, nggih. Kemudian kami panggil calon Anda yang nomor 2. Inilah Mami Okta. Monggo, calon Anda nomor 2. Mami Okta dengan lambang jagung. Pinara. Sembah nuwun, Pak. Nggih. Oh, ndonga. Ndonga ta nyanyi? Iya. Bang.
Jangan bertengkar, sama-sama calon. Sugeng dalu, Pak. Pinara. Kami panggil calon yang nomor 3 yang berlambangkan terong. Inilah Bapak Taji. Monggo. Lurah dapurane kaya mangkok. Lurah milenial. Taji. Inilah calon nomor 3. Bapak Taji. Nanti sing wedok digondol. Lho, teronge bengkok. Inilah calon nomor 3 Bapak Taji. Untuk mempercepat waktu, maka sekarang masih ada waktu 2 atau 3 menit untuk berdoa atau dekek syarat. Loh, tasnya iki lho. Tasnya digawa wong iki sine duwe. Sing gawa ya sapa kok ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Iya. Loh, nyepurno uyah. Jangan diuyui. Kok diuyui? Iya. Ana sing eker-eker, ana sing uyuh. Silakan duduk. Tak kira mandi. Tak mandi, tak uyui. Awas yo. Duwe colong wong, aja kek nicor. Ya wis iki lho. Masyarakat sudah merapat di TPS. Sing delok sik, duwe aku rupiah. Kok ambu bumbu pecel. Sekarang dari calon nomor 1, Bapak Wanto, coba perkenalkan lambang Anda kepada masyarakat agar masyarakat tidak salah coblos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Wanto. Saya calon lurah desa sini. Dengan lambang wortel. Nang Boyolali tuku mebel ojo lali gambare wortel. Wortel. Lah duwe iki lho. Alah, gugup duwike. Sing nyolong lo batukmu. Kemudian calon yang kedua, Mami Okta, perkenalkan lambang Anda agar pendukung Anda tidak salah coblos. Ngataraken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur Bapak Patinia, Panitia dan juga adik-adik Karang Trauma. Karang Taruna. Sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ugi warga kula aturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dan juga channel-channel YouTube saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sak kaset di sini assalamualaikum. Langsung dikenalkan lambangnya. Pun lali ana paribasan ana parian nang kali Debus Mojo Agung. Terus? Ojo lali Mami Okta gambar jago. Jagung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya melembung. Bapak Taji, silahkan kenalkan lambang Anda agar pendukung Anda tidak salah coblos. Duwe iki lho. Alah. Tolong dong. Duit dodol pedet kok. Assalamualaikum. Abang biru lampune disco. Aduh. Lampune disco. Awakku rumas mikir bojo loro. Mikir bojo loro.
nom deles. Sing tuwonjur cepetno lawang. Cepetno lawang dhewe mbokmu. Sudah, Pak. Lanjut. Lanjut, Kowe Pak. aja ngamukan dari Gak pedhi. ngamuan piye wong jake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya kok nyotot ae. Lanjut, kenalkan lambang Anda. Duwe dipangku colong wong to. Assalamualaikum. Jangan didengar. Warahmatullahi itu hanya wabarakatuh. Tungtak des. Jangan didengar. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Tungtak des. Tuk no. Tolong jangan mengganggu ya. Kamu jangan mengganggu. Saya akan mengenalkan donya saya. Oh, dunya. Donya, Cak. Hah? Donya. Ojo kok gele lemah. Ora. Duwike kok masuk angin lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa salah? Lah aku mau liwat kono kon apa ndisi? Lo ancene dalane nang kono ae. Lho kok ketara nyaur. Bodrok. Sing amit ta, Cak. Sabar, Cak. Lah kok nyotot ae. Sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alah, serak ketar bak montor. Kok alone gelani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan tadi saya tidak sombong dan baik hati dan tidak sombong. Sesuai dengan Undang-Undang Dasar 45. Ngono lho. Sapa rek guyu? Biasanya gak ngono. Bayan taji. Ya, bayan taji ini Baik hati. baik hati dan tidak sombong sesuai dengan Pancasila Undang-Undang Dasar 40 gangsal. Pariani sok ta pariani. Enggak upune diantuk iki. Sabar Pak Taji, sabar nggih. Teneno, gak goceng motor SUD. Kacu. Gambar saya terong. Sukus, iki suku-suku lagi. Alah, ya kus penak ini. Terus. Ya. Tidak boleh mengganggu peserta yang lain Ibu Okta, ya. Iki Pak, kakek ndelok bokep. Sama. Pan, Heh. ngono kaene mau njaluk lingi. Nama saya Bayan Taji. Gak takon. Gambar saya adalah terong. Gak takon duwe. Tak saurane titik-titik. Silakan kalau sudah perkenalan. Tunggu sebentar. Nggih. Duwe awas, duwe. Kita rapet kene. Ngono, colong wong. Si eling ambek duwike. Nama saya Taji, gambar saya terong. Tuku sapi digawa wong. Aja lali gambar Taji terong. Silakan duduk Bapak Taji. Untuk selanjutnya ini waktunya untuk memberitakan visi dan misi semua calon. Silakan saudara sampaikan visi dan misi saudara untuk desa saudara ini. Yang pertama, calon dengan nomor urut 1, Pak Wanto. Baik, saudara-saudara, jika saya terpilih menjadi lurah dan menerima mandat dari masyarakat, maka kesejahteraan hanya untuk rakyat. Karena apa arti sebuah jabatan? Jangan mengganggu peserta yang lain. Apa Pak? Lambe rusak geng lodrok kae. Nek rusak diwajak. Silakan Pak Wanto. Apalah arti sebuah jabatan jika rakyat masih kesusahan dan kelaparan. Maka dari itu semua akan saya kembalikan kepada rakyat. Yang paling penting mengingat ini musim hujan, maka dari itu
kuburan akan saya cor. Terus mlebu ndi? Melbu yo dalan iku mang lho. Rungokno ya. Sisine rungokno. Ya. Jangan ribut, jangan ribut. Saya cor dan mengingat ini musim hujan mungkin banjir, kuburan akan saya tingkat dan saya pasang AC satu persatu. Loh. Dan bila perlu nanti akan saya kasih wifi. Biar yang meninggal kerasan, bila perlu nanti beli online bisa gampang. Kalau kon dodol HP ta? Itulah misi dan misi saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali gambale wortel. Iya, itulah saudara peserta dengan nomor urut 1. Selanjutnya, visi dan misi dari peserta dengan nomor urut 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak dikei kesempitan lho. Assalamualaikum. Kalau tak idoni loji. Idoni temenan arek iki. Jangan mengganggu. Iki lho Pak, saya digangga Pak. Ganggu. Duwe apa Pak? Masalah ndableke ditolong wong. Ngawur iki. Sabar. Kok gak jelas tambah suwe. Kontok sing duwe duwe. Ndi duwemu? Alah, paling ya iku. Ngentut okta ngentut. Endi? Oh, gak ngentut aku. Becerit. Becerit. Meneng. Silakan disampaikan visi dan misinya Ibu Okta. Maaf Pak. Api alismu kaya maling kundang. Gila tuh. Kula Mami Okta saking partai maju mundur ndekem. Gambar kula jagung pun kuatir. Mek Mami Okta kepilih dadi Bu Lorek. Bu Lurah. Saya akan menyejahterakan masyarakat, terutama janda-janda, duda-duda. Tak kasih subsidi 20 juta per bulan. Kenapa saya utamakan janda dan duda? Saya bisa memahami perasaan wanita dan juga bisa memahami perasaan laki-laki. Sebab saya Baci. Tuh. Sabar Bu Okta, sabar. Kesuwen aku. Belum Pak, belum dipanggil Pak. Loh tak dis kapok kon kok. Arek kok. Untuk selanjutnya, visi dan misi dari calon dengan nomor urut 3. Bapak Tajai. Tiga. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi. Gurung tak sowo iku. Loh iya. Suwun. Sowo sih lho Pak. Disowok dhisik cek mandi. Mandi. Nyuwuk kene ngambu gunung. Alah kunutok kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya ini menyalonkan lurah kalau disahkan dengan masyarakat. Jangan khawatir. Tak bunuh. Pemuda, pemudi, pacar-pacaran, padeng pentalit, tak barno. Terima kasih. Gak urung desa iki dadi gremo. Kaya dadi apa desa iki? Kok pencalit-pencalit kok. Ya, demikian visi dan misi dari semua calon sudah diutarakan. Untuk selanjutnya adalah sesi pencoblosan. Saya berharap pada waktu pencoblosan semua tenang sesuai dengan peraturan. Tarong. Ini salah, itu salah. Tarong. Untuk peserta yang pertama. Kami panggil masuk dalam bilik suara Ibu Nana. Nah, fona aku
Ponakku. Milih sapa maneh ya aku? Loh, dudu prasaku. Pamatan ponakan. Wah, gendane asline gendane. Ya iki sing ditukane dhewe. Aduh. Aduh, yang. Piye? Suwun ya ditukakno gelang keroncong. Oh iya. Kalung iki suwun ya. Menenge tak rayune. Wis konangan. Menenge tenang. Jareku loro-loron. Iku jare loro-loron. Wis waras. Mas diutangno ae mlete. Dek, sing loro-loron sapa, Dek? Bojone jarene. Lho. Bojone cek seger-meger kok jare loro-loron. Ancene wong lanang kurang ajar peno. Aku dadi bojone mati saiki gak matek meneh kon. Apa yang? Meneh aku sida. Iya. Apa? Iya. Tenang ae cak rayune, meneh dadi aku dadi lurah, ala tak tinggal. Ngono, tenang. Beneran. Wingi nek sampe ambek iki lho, Ji ya. Wingi? Oh iya, mampir nang sihot wingi lho. Mampir nang sihot. Aku. Tenang tak rayune, engko bebekne pamane iku tak kon nyoblos aku ngono lho. Kon iki kok masalah gak rahasia kon iki. Meneh lah sing dadi bulura lah aku ya, iku tersisi kan ya. Iya, meneh-meneh ae. Tapi lah janji ya, sayang ya. Iya. Gambarnya apa sih? Lho, kuwedi. Terong. Terong. Nanya biasa sayang. Ya sayang. Sayang aku tak nyoblos aku gak pengen sangoni ta. Gak pengen sangoni. Ya meneh tak WA. Meneh pengen transfer ya. Iya. Dadah sayang. Dadah. Bebek pawan ibumu. Kon milih aku ya. Iya. Iya. Arek ku wingi mau kei 2 juta mau titipno aku mau sejek kurang. Nyotot ae. Wingi kei 2 juta. Oh, berarti winginane main transfer iku gawe ku ta? Bener. Tenang sayang. Aku tak ngerayu masyarakat penduduk sing ayu-ayu, meneh ayu-ayu katut, sing ganteng-ganteng katut, sing tuwa-tuwa katut, sing nom-nom katut, sing mati gak iso katut. Terus ngono ya? Terus ngono. Tenang ya sayang. Tenang ya ta. Aja mangkel-mangkel. Pak Taji silakan duduk. Selanjutnya kami panggil Pak Ucok bersama Marsha. Iki ayo pamanku iki. Ucok ku pamanku. Kabeh-kabeh kok dulure. Lho ya iya lho golok akeh. Sanggo ndi ngene nyoblos iki lho nggo ndi kok gurung ana wong ngene iki. Iku sing picik sing endi sih iku kok sing nonton gak keliru ta iku. Walah, akan sego goreng mbek arek iki mang. Domo. Marcella. Apa Pak Dik? Dek. Kon milih siapa, Dek? Aku. Gak ikut ah. Kak, sebelenger aku mbek ikut. Bler. Iya nek karah garing. Saiki abane apa kok ruwame iki wis. Lho, pilihan man. Pilihan. Iki wis gone nyoblos saiki. Iki gone nyoblos. Le masalah Taji kok nduk kene Iya, nyalokno lurah. Iya, Pak. Tak tangga-tangga wis tak kandhani kabeh. Kanca-kancaku tak kandhani kabeh. Lek ponak aku Taji nyalokno lurah aja lali gambare jagung. Lho kon kok. Terong. Jagung tak terong. Terong. Iya. Kamu baleni maneh. Aja kuwatir jinek perkara pamanmu sik ana kon nyalon mesti dadi. Iya, Mas. Mabengi aku gak turu, Ji. Mabengi gak turu. Barang jam 12 bengi ana sinar gawedhe muncul delung. Folong. Tambah suwe tambah gede lap. Lap tambah suwe tambah ngetan. Lap. Dadak mudhun ku Juanda, Ji. Iku ngono kapal terbang. Pesawat iku, Cak. Lek kok jane tuntum dhuwit aku gak mbok dumi. Pokoke mantap WA. Duwe diongkol guru tak pecoki. Iku dhuwit ta dongkel waru. Ono. Duit enak ya. Enak ya. Iya, terong ya. Terong sane gedine. Ayo. Ayo, Man. Aku
tak nyobel ya. Raya. Silakan masuk, Pak. Toblos. Silakan. Lewat sini, lewat sini. Oh alah. Kakean warman kikil. Teroke ngadep rene, berarti aku dadi. Selanjutnya kami panggil Fikum. Anake Wondo, Wondo kancaku nyoper biyen, gak mungkin milih awakmu. Lulu saya mau kira lulu. Aduh, piye tikus? Ndo celuk taji kok nyoblos. Ngomong apa? Ngomong apa iku, Mang? Gambarku apa sih? Terong. Alah, bape. Ayo, yo ya. Bojomu barang. Bojomu barang. Gelatir aja deh WC. Selanjutnya kami panggil Yantika. Yantika. Oh! Anak ibuku kuwalon biyen. Bojo. Yantika lo sinden kondang Jombang. Anake bojoku biyen mantan kok. Ya ampun. Sopane rek. Masalah. Sampeyan wis dadi lurah ta? Gorong. Kok nyoblos kok dadi. Lah aku ndenge sampean transfer 25 juta iku. Lulu. Tak layune. 20 juta, Cak. Aku ora tau kok duwe 20 juta. Bapak kok dadi lurah karepmu gak ngerti. Masalah. Pokoke enggak-enggakane angel iki piye iki? Kok boleh duwe? Duwe hati di prabok uang. Iya, Bu, aku wingi lo ditransfer 25 juta. Masalah aku iki nyalone kok gepuwi. Mulai iki manonku minger ngene piye? Bapak gak dadi lurah ya wis. Tenang, tak layune sayang. Ini sayang. Barene aku katene didadekno bojo nek dadi lurah. Lulu. Kabeh ditadekno Ngono kok aku ponakane. Wah. Tak layune, rune apa? Cek milih aku. Aku dadi lurah, kamu dadi lurah. Lah wong aku gak lurahe jare sampean. Tenang, kamu dadi bulurah to. Aku dadi bojo nomor pira-pira gak apa-apa sing penting. Awakmu dadi bojoku nomor 57. Gak apa-apa. Bapak gambare ular keroken. Iya, bendina aku ditransfer 25 juta. Aku. Udah kegeliku, Cuk. Sayang. Ngene, niki ya gambar kerok, cekelun. Rut. Mari dicoblos. Aja iki nang tengahe, pucuke. Cut. Ya. Moncrot. Terus aku sampean transfer pira mari? Tak transfer 15 triliun. Ya wis. Getoke. Aku ora ngerti duwe sakmono. Silakan masuk Masuk. dalam bilik suara. Cek sabare bojone Taji. Sabar, pimpinan sebagai wanita harus sabar ngadepi masalah apa ae kudu sabar. Ya nek awakmu banci emosi terus. Selanjutnya kami panggil Putri. Putri Perisedi. Si Putri sinden jerangkong. Datang kemari dia nyoblos terong. Aduh. Lu. Situ cakep ngongkor kok tambahin maneh. Sayang, tak rayune. Rayu dadi lurah, awakmu dadi abu lurah. Wis gak dadi lurah ya wis, Cak. Kok dadi bayan iki mangga wis kena tempe piro, Cak. Wis aku ya. Wis tak tenang kok. Aku ora bodoh, Yang. Aku ora bodoh, ora goblok. Gak goblok saking pintermu kok gendak kamu ngremepi. Nyusul rene kabeh. Iki lu hak pilih. Kene. Mas, Mas, aku lo meteng. Yo, kon meteng. Loh,
Wah. Blaen. Aku Mas aku meteng ora sudi. Loh, saya meteng kok mek gak yang tahun-tahun gendang. Aku meteng. Ya. Ah, aku pesen. Nek lar rosot lanang. Berarti dudu anakku. Pecah ini. Nek lar brosot wedok gane ndase. Jalan apa sih gambarku? Terang, digawe. Oh, udah keluar udah jeruat. Coblos. Wes kono nang ditukokno apa? Situ apa mari jegean. Aku inges nang ditukokno apa? Tak pokoke simpak. Simpak kok boloe kabeh kaya iki. Bolo piye? Lah iku. Ndakane kok tangkring-tangkringane ngomong apa? Aduh. Lah iki mari dadi lurah bengkok. Silakan masuk. Ngene, hei. Lho, momong. Pak Taji, silakan kembali ke tempat, Pak. Selanjutnya kami panggil Rani. Hei, tasnya hilang. Kok ditinggal? Kuatir hilang tasnya. Isine berang miliar sirek tasnya korek, aduh. Hati-hati tasnya. Kalau penyiar ini kita mutilan. Durung-durung wis ketok Oh tak kelakuane. jotos loncat. Apa penyiar iki? Rani lagi. Ini yang aku jengnya percok. Nduk jero motor kok apa yang kok? Awakku lo panas. Lapo aku gak lapo kok. Temen. Mene tenang. Mene tak tukokno kacu-kacu. Apa? Iki lho kok gini wis. Gambare masmu ki terong. Gambare masmu terong. Gambar terong plek. Lirik. Seruput. Kosone isih diruwi. Terus baru coblos. Jirat. Wis ketok dadi. Bebekmu ya bebekmu, pamanmu. Kok nak duwe paman? Pamanmu mana? Tadi pamanmu mana? Dadi pamanmu mana? Dadi paman. Paman sing ulang jaran. Ya wis yo tak tukokno. Pamane kok cek akeh, rek pamane rek. Aduh. Bolo. Nggih. Bolo. Lu gagele kok tanjak ki. Tak tujuk. Kakean bolo, sembarang bolo. Yang terakhir kami panggil Dias. Sopo nek? Kendare. Dudu. Iki sing tukono Avanza wingi koyoke. Lu kancamu plek. Kaya iki ya korbane pisan iki. Lho, kok bane kempos ngono rek. Aduh. Lho. Lah iki nek nyoblos kate nyoblos keliwat. Aku nang opo pean. Gambare apa? Yo. Terong berkeong. Ayo. Lho, lah iki yo. Iki lho. Paket. Pendudukmu. Jarno, kancaku kok. Pendudukmu. Apa-apa? Iku promo 11 rek. Paket. Gambare apa? Eong. Terong. Eong. Wis bapak sak karepmu. Durup, cerop, ditumbut. Ya. Luwe Bang. Uwe. Ayo apel. Tak gak mangkel sih. Gak sih. Rek arek. Sampai kaya ngono kakean terong be arek iku rek. Lho. Ngerti? Apa? Arek iku jejet. Apa sebab jeok? Apa?
Ah sesuk dadal dapet, sesuk dadal jinjit ku. Kaya ngene. Iku ponakmu. Ya iya. Ya sing loro iki tok lho sing bener ponakane, sing liyane ya gendakan. Iya. Demikian pencoblosan telah selesai dilaksanakan. Untuk selanjutnya kami mohon untuk dibawa ke dalam kotak suara. Silakan petugas membawa kotak suara untuk masuk. Yo jare dadi yang ngene iki. Lu abote rek, kabotan sawangane kok lho. Kotak suarane sak piro isi piro iku? Wah, ya Ditaruh sesuai dengan nomor urut masing-masing. Silakan ditaruh. Lu. Isine opo iku rek? Waduh. Isine opo? Pirang atus sewu iku. Loh, Gila niki mesti buah energi. Sae wabot, Pak. Abot. Wabot rasaku dadi. Kae pegel aku. Bebek paman, dulur, tangga kanan keri, demit guri ngarep piringan, dhuwur nisor boloku kabeh. Gendakane. Baik, untuk selanjutnya mohon semua tenang. Waktu penghitungan suara dimulai. Silakan petugas untuk menghitung kotak suara calon nomor urut 1. Diwiwiti saking kotake Bapak Wanto nggih. Nggih. 1, Bandung, 2, bekecot, 3, mayit, 4, merak, 5, rampok, 6, kelinci, 7, perahu, 8, maling, 9, kebo, 10, kelabang, 11. kere. Habis. Boten Pak, maksudnya hitungan telah niki nomor kiri. Oke, kuat. Oke, ngapunten Pak nggih. Jenis pitbull. Herder iki. Pak Taji kenapa Pak? Ah, jangan dadi ngelu ndase ya. Kenek pulung koyoke ketoke waduh. Ketiban pulung sampai diluk. Donga paling donga. Selanjutnya kotak suara untuk nomor urut 2. Silakan dihitung untuk petugas. Hitunge wis tak. Loh, tidak boleh Pak. Sesuai Pak. Ya. Aturannya Pak, harus jujur Pak. 1. Tikus. Matamu. Tikus. Kalon kok melo ae sing. Satu kelinci. Lu tak mau blak. Piye kudu pikir. Sing ngitung Oh. kaya tikus nggih. Satu sapitan. Satu kok kelinci. Bekocet. Iki cocok rusak iki. Silakan. Wis banci blendes pisan. Bekecet ta bekocet. Gregetan karo aku tak tangan. Iya. Silakan. 2. Bekecot. 3. Mayit. 4. Merak. 5. Rampok. 6. Kelinci. 7. Perahu. 8. Maling. 9. Kebo. 10. Labang. 11. Kere. 12. Jalan. 13. Keris gajah. 14. Oto. Apal. 15. Tikus. Salah. Apa? Salah. Apa? Kelinci. Loh, Habis Pak. habis. Nggih. 15. Mati. Instruksi. Instruksi apa, Pak? Penduduk mriki pinten? 500 jiwa. 500 ya kalau Ya. berapa? 15 sama 11 berarti 26. 26. Ya. Ah, kabeh tindian kula mboten usah diitung. Oh, tidak bisa, Pak. Tidak Mboten bisa. usah. Loh, tidak bisa, Pak. Oh, alah iki tak kei. Loh, nanti kelihatan orang banyak tadi, Pak. Oh, nggak bisa, Pak. Gak apa-apa. Harus jujur dan adil, Pak. Alah nakal Loh, iki. tetap harus saya hitung, Pak. Oh, gak usah. Loh, nggak bisa, Pak.
Bagaimana? Dihitung. Agak usah. Dihitung. Agak usah. Dihitung. Agak usah. Dihitung. Agak usah. Dihitung. Dak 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 dak. Harus dihitung, Pak. Wah, rawakan. Pun dihitung, Pak. Tidak bisa, sesuai aturan ini harus saya hitung. Ketua panitia yang menghitung sendiri. Saya sendiri yang menghitung. Pak Taji tidak boleh. Nyengunguk, tidak boleh nyengunguk. Oh, nggak boleh, Pak. Nggak boleh. Nyengunguk tak kenceng. Mau ndak izin. Saya hitung hasil suara untuk calon yang nomor 3. Mulai. 1. Cici kayak gini iki. Habis. Wes gak dadi, Cak. Ayo mulai, Cak. Ayo, ayo aku izin aku karena penduduk. Dengan demikian diresmikan yang menjadi kepala desa sesuai dengan pemilihan, hasil pemilihan adalah Ibu Darmanto. Ibu Okta, terima Ibu kasih. Armanto ya. Yang memilih Mami Okta. Saiki, Cak, tak tanggapno Ludruk Budi Wijaya. Lakone apa lakone? Lakone apik. Lakone apa? Ini. Bengi iki Ludruk Budi Wijaya main nanggone Glinda Glinda. Tengah. Tengah. Ayo ditungakno muga-muga sing kemantene muga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Terutamane ndang cepet-cepet entuk momong. Iya amin. Lah digakno lakon apik karo Bapak Sutradara. Lakone apa, Cak Aris? Labuh Tresno. Apik iku. Iya sip. Ayo njaluk idi pangestu marang dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.